mangjo darat sating praja awuryan wus sonya
beto beto haratane wong sanegara yen tak sawang saka pangguluku sing ngadep ana ngarepku iki kaya Anoman padha lan sukarajan piswanmu ngadep ana ngarepanku Mayangkara kalau meninggi kembang kali si kru bento lampah kula mboten langkung kula ngaturaken supaya bekti kula mugi kunjuk ya Anjani putra tak tampa penak nang gumulunggur ya Mayangkara inggih kados boten kirang prayugi Antarja padha raja pratamu nggih Antarja kawula inggih remban Raja Wiswan kok langkung ngaturaken supaya bekti kula mugi kunjuk pengar sapa duka remban ya Antarja tak tampa Gatotkaca padha Basuki kawula inggih Basuki lampah kula langkung ora terus bekti kula mugi kunjuk ya Gatotkaca uga tak tampa Antasena padha slamet laku Antasena ya Mbak slamet laku Mbak ora kan basaku katur marang Simbah ya Antasena uga tak tampa rene padha ngadep ngarepanku mlakang saka kuwi penak nang nggon-nggon dene jenenge sun bakal medal sabda lawan jenenge sira aja nganti tumpang sok tundha bima ngene jenenge sun bakal medal sabda lawan jenenge sira Andra ingkang puspita kasiring sami onomre jeneng sira jejering murid den aku jejering guru apa semadhep mantep gumeguru lawan jenenge Sun Mayangkara inggih araosipun manako sampun madhep kaliyan mantep madheping tekadmu inggih boten badhe nalisir saking kautaman manteping rasamu inggih boten badhe obah kabrabah saking kautaman Kyai umpamanya aku melakukan wanci peteng dene tanggung jawab murid lawan guru kula saged damel obor kinarya lumampah paduka sang guru umpamanya aku kepengin ngrangsang kang dhuwur tanggung jawab murid lawan guru kula saged dados ganjel ampian paduka sang guru umpamanya aku
kepengin nyabrang kali kang banjir kula saged damel uwat kinaryanka duka Sang Hyai. Syukur yen mangkono tegese mantep rasamu. Mulai kang sapa kowe manyang para gage arep takon apa mumpung ngadep kono ngarsane guru. Inggih, Yai. Kula menika dinten dalu namung mrihatosaken dumateng tiyang-tiyang ing gesang wonten pradesan wonten ereng-erenge gunung. Ingkang kula suwun tiyang-tiyang kula wau ayem tentrem sayu rukun menika ingkang kula suwun mila kedah kados pundi Penemban? Yen kowe takon babagan wong-wong sing padha urip ana desa-desa lan ereng-erenge gunung supaya wong-wong uripe padha ayem tentrem bagya mulya kanthi dasar patang perkara anomah inggih menapa kemawon Kyai. Siji, ing desa kono kudu ana elmune wong pinter sing luntur marang bener. Yen Kyai ulama ngendikake ing desa kono kudu ana elmune Kyai ulama. Kaping pinggone adile para pemimpin. Dene kaping telune ing desa kono ana wong sugih ning sing lomo. Lah adaan sing angel nggo lomo iki manyang. Dene kaping papat dongane wong fakir miskin. Kanthi dasar patang perkara iki waton ing desamu wis komplit kahanane bakal ayem tentrem bagya mulya. Mekaten Penemban yo nanging Penemban kula menika badhe pitaken. Kula menika nate mireng ngendikanipun para pinisepuh bilih tiyang gesang menika gadah sedulur cacah sekawan menika estunipun kados pundi. Yen kowe takon babagan wong urip yo sedulur cacah papat. Yen Kyai ulama ngendikake sedulurmu amanah supiyah mutmainah nanging Kyai Jawa ngendikake sedulurmu kakang kawah adiayari. Mekaten Penemban yo kuwi rupane abang ireng kuning putih. Sedulur kula yang putih menika watahipun kados pundi? Sing putih kuwi watake suci nanging aja dosa muci suci. Tak baleni. Sedulurmu sing putih kuwi watake suci nanging aja dosa muci suci. Suci ki tegese resik saka geting urip. Apa sing diarani geting urip yaiku dosa lan memala. Dosa iku samubarang kang ora netepi dharma. Dene memala ya kuwi angkara murka wujude samubarang kok kepengin mikurake awake dhewe ora gelem mikirake marang wong liya. Kuwi sing diarani wong kang tumindak angkara murka. Mekaten Penemban yo lajeng sedulur kula ing Renabang. Sedulurmu sing Renabang hambeke sudira panggah ing dharma. Tegese kendel utawa wani nanging aja gumendhuk kumalumpung. Yen wani ya aja wedi-wedi nang wedi uga aja wani-wani. Wani marang angel wedi marang gampang. Sing sapa kepengin mulya mulyakno sesamanira. Sing sapa kepengin sugih kulina weweh kulina sedekah. Sapa sing gedhe sedekah sapa sing gedhe weweh ora bakal marang ning malah bakal sugih. Mekaten Penemban yo lajeng sedulur kula ing werna kuning. Sing werna kuning kuwi matake ya kuwi susila anuraga tegese birahi marang tata krama. Ya mung sirikane aja milik kang dudu darbekmu. Wong urip kuwi aja sok milik sing dudu darbekmu. Pepinginanku go pirantining urip nanging kudu empan lan angon-tingon aja mung maton kepengin. Mongko tanpa nambaran pitukon lan labuhan. Kuwi sing diarani sedulur werna kuning. Lajeng sedulur kowe werna sing werna ireng kuwi hambeke sudira panggah ing dharma tegese hambeke bumi santosa sabar wicaksana lila lan legawa. Menawi wonten tembung santosa menika tegesipun santosa menika ora kanggo pekewo ora kanggo bebaya kuwi santosa.
Wae wonten tembung sabar. Sabar iki tegese bisa meper hawa nafsu. Bisa meper hawa nafsu wong murid kuwi nurutana butuhe murid, aja nuruti butuhe karep. Mekaten penemban yo. Lajeng ingin dipun wastani inggih menika wau wicaksana. Wicaksana iki tegese saudara apa wae garis adil lan bener. Mongko adil lan bener ora pilih kasih, ora bapa, ora buyut, ora kakak, ora di, kudu gadhek-gadhek jati diri kang jejeg kuwi wong sing wicaksana. Menawi wonten tembung lila. Lila ki yen dialem ya aja hubungan dicacat aja serik umpamane Anoman ki dadi pejabate negara. Sing seneng karo Anoman mesti ngalem, sing ora seneng mesti nacat kaya ngono wis biasa Anoman. Manging atimu totonen yen dilem ya aja seneng, nanging cacat ya aja serik. Ibarate kaya banyune segara, ciduk ana kaping 1000 ora bakal lokak malah samsaya kebak. Kuwi sing diarani tembung lila. Menawi wonten tembung legawa. Legawa ki tegese pasrah ana sing gawe urip, ya pasrah mlebane sing gawe urip. Anane mung werna loro. Syukur lan ikhlas. Yen Anoman lagi nandhang sengsara, ya aja ngerso atimu. Nanging Anoman antuk nugrahane sing gawe urip, ya aja bunga rasane atimu. Kabeh iki tampa sawo sak madya wae Anoman. Sorate pantama sumula amadang redroning pasarean menane wadana aramu manang kosumung kemaguling sangkat kong rarapo wabwe maneman ulun badarun sewu panpun dene jangan kok dipun paringaken dhateng kula Prembang ya Anoman Antaja kula wonten ing dawuh Prembang mara gage lan nakon apa mumpung kowe ngadhep ana ngarsane gurumu kowe Antaja kawula inggih Prembang kula menika rinten dalu namung mrihatosaken dumateng kahanan Nusantara menika lho. Kowe kok mikirake marang kahanan Nusantara iki sing kok pikirake apa? Kene menapa sakmenika kathah bencana alam ingkang tempuh wonten ing jagat raya. Kadosta lindhu gonjengaken bumi, gunung jugruk, banjir bandang, lemah sami longsor. Menika nganti jaman menapa Penemban? Kula badhe tangkekan Paduka Penemban. Yo. Yen kowe takon babagan kena apa jagat raya iki kebak bencana alam. Mergo jagat iki umure wis tuwa. Mergo jagat iki umure wis tuwa. Jagat kang gemelar iki besok bakal dipukul karo sing gawe. Ana banjir gedhe. Nanging banjir ora wujud banyu, nanging wujude kayu kuwi ana. Kowe ngerti badak? Inggih, kula ngertos. Badak kae ngamuk, kae pol-pole ngeblokke wit timo siji. Kowe ngerti gajah?
inggih ngertos gajah kaya ngamuk kaya pol-pole ngebroke wit iki cacah 5 banter-banter 10 wit ning tanda tangane menungso drijine menungso iki lho iso ngebroke wit nganti 10 wetan mudeng kok mekaten penemban yo nah yang nganti ndadake bencana alam sing mengkoyo-mengkono ki mau drijine menungso sing tanda tangan iki mau ngerteni yen dheweke dosa njaluk pangapura karo sing gawe malaikate teko kowe kuwi njaluk ngapura ki tenan apa ora kaya ngono kuwi Antaja mula sing diarani bencana alam maneka warna kuwi mau mekaten penemban yo lah menika ngancik jaman menapa yen to jaman iki kaperang ana cacah 5 siji sing diarani jaman edan wis tau krungu kok tembung jaman edan sampun loro jaman kala srenggi telu jaman owah kaping 4 jaman kala bendu dene kaping 5ne sing diarani jaman kemasan utawa jaman kaliyoga menapa sedaya menika wonten tandha-tandhanipun ya ana tandha-tandhane mung kae nang taune lho sebabipun menapa wonten tandha-tandhanipun ngentosi taunipun kali ngentosi taunipun jaman-jaman iku bakal mubeng utawa nyokro manggilingan dadi jagat iki mau adile sing gawe mengkono ku jaman iki mubeng utawa nyokro manggilingan tandha-tandhanipun menawi jagatipun ngancik jaman edan kados pundi yen wong Jawa ngandhake jaman edan tandha-tandhane bathuk-bathuk dhewe Antaja jare orang edan ora keduman bareng melu edan malah ora tahan gelemangan darbe ing liyan bolak-balik ing jaman kursi padha dinggo rebutan bondo negara padha dinggo raya rakyat cilik sing dadi korban wong cilik mangane sithik luwih dingklik negarane geger mati dhisik wong cilik mekaten penemban yo lah jaman edan iki mau ana tembungan jaman kuno biyen yen to jaman edan iki korupsi malah saya dadi sing dhuwur padha subur sing tengah makmur nanging sing ngisor dadi ajur umur sing ngerti hukum bae padha rusak tatanan hukum negara padha dienggo dagangan mula sing dadi wong cilik bingung golek-golek pengadilan mergo perkarane ora rampung yen ora ana dhuwit sekian mudeng lho nanging kosok bae yen anake wong gedhe karo anake wong cilik ku beda nek anake wong cilik ki arep sekolah ki ragate larang wis ora pat kragati arep kuliah wis ora pat kragati ki wong cilik yen anake wong gedhe kon sekolah cekeli seda madho klayapan do golek baulan mudah sing tuwa ya ngono saka omah dandang lidik jare arep ngurus gawean jebol menggok dalan mergo kencan ademenan mudah nah, kaya niki mau jenenge jaman edan. Mekaten penemban yo. Jaman edan yo menawi ngancik jaman kala srenggi lah. Yen ngancik jaman kala srenggi hukum negara ora mandi, hukum agama wis do ora wedi. Sing wong lupa do dipundi-pundi, wong bener padha dikrangkengi, sing korupsi padha diaji-aji. Tumindak jujur padha disingkiri yen omongan sing dienggo diasat kitab suci nanging sejati ora tau diji malah ketulondo dijejeri saben bengi iki jenenge ngancik jaman kala srenggi iki menawi ngancik jaman owah kuwi owah-owane jagat den arani kala bubrah lakune siwewe gidra zaman wis bubrah kaya balyang jahiliyah apa to buktine akeh wong sungkan ibadah umrembah akan cacah seneng dondalah raya makarya wegah ning karepe entuk opah menika jaman owah yo jaman owah
menawi ngancik jaman kala bendu ngancik jaman kala bendu bebendu saka sing gawe besoalan maneka warna iku ngelingke menungso yen to urip iki ana sing nguripi mekaten penembat yo titikanipun titikane akeh sing padha debat madu yen delengke manungsa rumangsan ora saru nanging sejati ora mutu wong pinter do keblinger wong bener mado tenger-tenger wong salah mado bunga-bunga wong ala do subya-subya ana papan panembah di jaman contoh langgar dinggo digar ana masjid dianggit-anggit ana gereja lan pura jarine dinggo apa ana papan panembah di jaman dinggo sak miyah-miyah dadi polahe wong golek pangan kaya biabat dene interi sing edan malah bisa dandan-dandan nang sing bengkok malah omahe do makro-makro bebasan ing ngarsa ngumbar swara ing madya numpuk bondo kepuri padha grogoti sing maling golek cangkiran piring sing util tambah besar nanging sing nyopet umure malah awet wong bagus isane mung do kementhos ora entuk ora irus nyata ora petus ora kus pro patrape do wedhus senengane mung do kembus-kembus wong bagus kosok bae wong ayu dadi ora mutu yen bengi malah do metu lambene digincu genit rada kemayu ning isore lampu pamrih supaya bisa payu ora payu nganti mampu tubruk ngasuh mudeng menika jaman kala bendu ya gato-gatono kali nonton taun e pancen iki mubeng menawi ngancik jaman emas la iki sing dinteni para kawula kapan negara ngancik jaman emas titikanipun kados pundi titikane tata krama isih utuh tata susila isih murni kabeh menungsa urip iki mau padha ngestoke dawuh Gusti kanthi temen-temen isih akeh kiai sing sumandhing marang kitab suci mula ora aneh yen to jaman kemasan ki mau uripe menungsa ki padha ayem tentrem bagya mulya pejabate bisa ngayomi marang kawulane ene kawulane padha ayem tentrem anane mung makmur kahanane lan bencang menapa negari menika ngancik jaman kemasan iki taun pira 2020 entene ana 20 taun negara bakal ngancik jaman kemasan barong panpodo makso cacak metu ning urine macan gempong nganyun negara jaenganan sing mulatre Podo kedep lawan keluhan tuh bumi sewu-sewu kaya manu dene poduka sampun paring wejangan dumateng siswa-siswa poduka penemban poduka menika estu piyayi pinter Anoman wonten dawuh ora kabeh wong pinter kuwi bener tak baleni ora kabeh wong pinter kuwi bener ora kabeh wong bener iki mesti pinter akeh wong pinter ning ora bener akeh
wong bener senadyan ora pinter. Nanging timbang dadi wong pinter ning ora bener, luwih becik dadi wong bener senajan ora pinter. Ana sing luwih prayoga Anoman, yaiku dadi wong pinter iki sing tansah tumindak bener la iki jempolan. Minterno wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerake wong pinter. Benerake wong pinter kuwi mbutuhake baning ati lan jembare dada Anoman. Iki nanging ngerti Anoman, yen to wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Wong pinter kok kawon karo wong ketrima, iya. Nanging akeh wong pinter nanging sing ora ketrima. Akeh wong bodoh ning ketrima uripe. Wong pinter iki direwangi meres keringet. Angel nggone sugih. Ning akeh wong bodoh ning ketrima nyambut gawe sithik ketrima uripe dadi wong sugih kuwi pirang-pirang. Mula aja meri kabeh iki wis dipestekke karo sing gawe urip mayang kala. Kabeh wis ginaris karo sing gawe urip, mula kowe kudu narima ing pandung. Wong rima kuwi uripe dawa. Wong sabar kuwi rejekine jembar. Wong ngalah kuwi uripe bakal berkah. Sapa sing jujur uripe makmur. Sapa sing sulaya mesti uripe sengsara. Sapa sing sombong amale bakal kobong. Sapa sing telaten bakal panen. Aja padha ngresula menmundak gelis tuwa. Sing wis lunga lalekno, sing durung teka entenono, sing wis ana syukurana. Iki pituture wong Jawa, aja nganti lali. Ayo padha dhewe-dhewe. Padha pulang ning kabut esas mito abrit landet. Aja pijerpakan netra kaprawirat den kaestin. Pasudan sari radiro tegak aku re. Ih, berbalik lagi perubahan matur malih arep matur apa? Renek Anoman menika sampun damel urip wonten donya. Kula menika sampun mboten saged petang umur kula menika sampun pinten taun. Mula damel menika kula nyuwun pecah. Lho, kowe njaluk mati? Inggih. Mayang ora wonten dawuh. Yen to mati kuwi kaperang ana cacah telu. Mati kuwi hukume wajib. Nek kaperang ana cacah telu kuwi arep milih mati ndi? Lho, mati menapa kemawon? Siji sing diarani mati nista. Loro mati madya. Kaping telune mati utama. Yen Kyai ulama ngendikake mati syahid. Mati nista kados pundi? Mati nista ki tegese mati sing durung teka titi wancine. Contone wong lampus diri utawa bunuh diri, kuwi jenenge matine mati nista. Ora bakal entuk kaswargan nang nyemplung neraka sebab apa wani ndisi kersane sing gawe urip. Mrai mati madya. Mati madya ki tegese mati sing dikodake karo sing gawe urip, tegese wis teka garise. Kuwi jenenge matine mati madya kersake karo sing gawe urip. Mrai mati utama pae mati syahid. Mati utama utawa mati syahid iki mati sing belani bener. Mati sing belani negarane, mati sing belani agamane, kuwi sing diarani matine mati utama utawa mati syahid.
mongko kowe kuwi durung teko titi wancimu lho Anoman. Lah kok bakal njaluk mati? Kuwi durung teko garismu lho. Tak dudoke sisen yen po matimu besok ngenteni turun Janaka kaping 7 ya sing diarani waringe Janaka. Anoman lagi mati. Oh. Wadrin jabel pangandika paduka penemban aku pejak lo ngetes entosi waring Raden Janaka nggih turun Raden Janaka kaping 7 penemban mongko sampun bosen urip pancen garismu wis kaya mangkono Anoman garismu urip karo garisku wis beda siji mati loro jodoh telu bejo papat pangkat 5 donya iki menungso ora ono sing ngerti kabeh ku ono kersane sing gawe mekaten penemban benjang pejaplung niku wonten lampan menapa besok matimu kuwi ana lakon Anoman swarga utawa Anoman banjut mbok nggih dipun cuplikaken sekedhik nggih mawon lampan Anoman swarga menika penemban ya sok ditimbali meneh tak lakokne Anoman kowe kuwi kewan ning iso mlebu swarga kowe kuwi kewan iso mlebu swarga nggo nanyat suci kae ana sing nerangake nek ora kliru surat Kahfi ing kono nerangake yen to asu kuwi iso mlebu swarga lah kok ya ora iso mlebu swarga saora-orane kowe kuwi dadi senopati jaman kowe isih swita ngersani Prabu Ramawijaya Anoman bisa brasta marang wong kang tumindak angkara murka ya Prabu Dasamuka sawadya balane mongko dadi senopati kuwi ora gampang dipilih marang kawula Anoman saora-orane kuwi uga dadi pejabat negara wis tau nate dadi pejabat negara yen to kowe kuwi mau ngakoni dadi pejabat negara sing jempolan kowe njaluk mati ora tak turuti kowe malah nangis lah yen nyapa-nyapa kowe pejabat sing ngampuk nangis yen rakyatku ora bisa mentas kemiskinan iki do nangis Anoman malupat sampun Raden Wintenaka sari
ngandhap katingal manudha nyukurake wanodya nyukurake kang iko kaeksi sadaya kono pampring ageng dene tasih kathah jejibake kedako sangkul lho kowe isih ngakoni to akeh jejibake kanggo sangkul piye yen to uripmu isih akeh jejibake kanggo sangkul kowe ora kesusu mati makang sapa kowe anu man pendopo ngarepane akeh wong pirang-pirang bakal nyuwun tulung lawan aku larapno siji mboko siji apa karepe wong-wong kae piye pancen dawuh saking mundi menika saking Mondo Ate terus teko kene duwe karep apa lan jenengmu sapa nami kula Mimin Minarsih lah teko kene duwe karep apa inggih pertimbang astunipun kula badhe nyuwun tulung kanthi duka lho njaluk tulung piye bojo kula kok kesah gangsal taun dereng wangsul lho bojomu ki lunga 5 taun durung bali inggih terus karepmu mbok inggih dipun puter giling penemban kajenge wangsul malih ana fotone wonten kaya apa wajah iki kaya wong kok Jakarta jenenge Mas Tendri mengko namung brebet ki mawon kok mung brebet to ya dudu kuwi sanes pengen yo dadi kowe pengen diasi karo bojomu inggih agamamu apa kula menika Islam Islam ki tulisane ISLAM I Isa S subuh L luhur A asar M maghrib wis nindakake 5 waktu kuwi sampun ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad kuwi Islam mekaten nggih penemban yo kandeng agamamu Islam kepengin diasi karo keluargamu yo kepengin diasi wong akeh kuwi ana dongane pun kados pundi kandeng kowe wong Islam buka surat Yusuf ayate 4 unine itqala Yusufu li abi ya batini ra'aita hada wa samsa wal qamara
ra'aituhum li sajidin. Kuwi surat pengasihan. Mekaten nek ora percaya takono karo kiai ulama ya kiai sing saka Kendal. Mekaten nggih penemban ya. Nek kowe tak wong Jawa to? Inggih. Kowe nglakoni cara Jawa sanggup? Inggih kula saged. Lairmu dina apa? Kula menika Jumat Pon. Yen malam Jumat Pon kowe turun ning arep lawang ning ora nganggo sandangan apa wae sanggup ora? Turun enten lebet menapa wonten jawine jero. Dadi awir-awir mboten kene ora kena nglakoni kok awir-awir. Turune mengkurep menapa mirip mlumah. Dadi kowe turu ning lawang saben malam Jumat Pon sapa sing teko kono? Nggih yoga-yoga niku. Aja itu. Setapa dhisik mekaten nggih penemban. Yo. Makang saka kuwi tindakno apa sing dadi niku ki mau muga bisa lakon apa kali dadi pengajapmu. Nggih ngestuaken dawuh penemban. Menika penemban wonten sekedhik lapa menika amplop. Kowe kuwi wong peteng kok arep mene wong Padang iki ya. Aku ki wong Padang. Wis kula nggih apa? Mekaten nggih penemban. Yo, kaget dan balio wis kok aku. Waalaikumsalam. Wis saka ngendi, Pak? Kula menika saking Gunung Kemukus. Jenengmu sapa? Nami kula Perwira Kasidi. Kowe teko kene arep ngopo? Nuwun sewu penemban kula menika nembe mumet. Lho, mumet piye? Urip kula sengsara. Kula gadah anak buah cacahe 8. Mangitung nek mboten percaya 8. Cacahe 8. Terus abene niku nggih laris niki belas pun mboten enten. Ora nek sing mara. Wow. Monggo sing jagake nggih niku. Nek ngantos mengke. Anak kula mboten do macing terus kula mangan napa? Monggo sing jagake nggih niku. Monggo kula gadah setunggal kuliah nggih der saged bayar mumet gas kula. Oh, ngono. Pak, pripun? Yen kowe kepengin uripmu nggih kepenak maragake tanganmu tono tak cekele mengko kegambaran apa aja kakek yo Pak. Oke. Kagatri sang kabirang benang kula kinempet empet Tosak nane pamono nogi tukang walagati nogi tukang nesing tias nogi tukang kudu kering nogi tukang kudu kering kotakan pemakon tangan kiri dipun cepeng kan digaji daun ceto mailo gambar wong ngajine bapak lokasi dibenjang pecahipun badhe nyemplung neraka ajret-jret sumet isen-isen neraka pasto batu-batu ini ngomong
Maduh penembangan kiwa kula mangcekel niku wae kula sumrep isen-isen neraka kula mboten ngriku. Lho. Kok mau ro isen-isen neraka? Nggih. Sing kok weruh kepiye? Kula mau sumrep enten tiyang wedok dipun iwi-iwi kan ciri-ciri pirang-pirang. Niku uripe enten donya biyen pripun? Biyen uripe ning donya kuwi ndi anak nek ora genah bojone. Dadi kahanane besok ning kono kuwi diiwi kan ciri-ciri ngono kuwi. Wah, ngoten nggih. Kula mau noleh ngetan niku sumrep wong wedok niku mau mangap ora bisa mingkem. Biyen uripe dadi sindhen, ngono. Sok ning kono ki kon kuwi to, padha petani to. Kuwi sok ning kono mangap kabeh ora bisa mingkem. Kula mau madhep ngilen. Sumrep wong lanang-lanang pirang-pirang kuwi mawa lulungan mawa. Kuwi biyen uripe ning donya dadi yoga, ngono. Terus kok madhep ngidul sumrep wong lanang siji dirupung widodari cacah 72. Niku biyen uripe pripun? Dadi dalang. Dadi dalang yoga sindhen ning kono sok ora wor. Oh, ngoten nggih. Iya. Kula tobat saestu. Lho, kowe tobat. Nggih, menapa sing gawé tesih paring pangapura kalih kula. Oh, yen kowe tobat ya bakal di ngapura karo sing gawé tobat apa? Tobat tomat apa tobat nasukan? Sing sae, Ya sing sae iki tobat iki ora baleni meneh. Iki jenenge tobat tenan. wong ngaten nggih penemban. Iya. Nanging kula jutek lho niki penemban jutek. Piye? Kula niku kata anak setunggal kuliah ben saged bayar nggih mumet. Bayare piro? Kan 100. Kan 100 niku nek piyayi luhur-luhur niku gampil kados kula niki mon mboten blas mboten kathah dhuwit. No, samane 500 piro? Samane. Samane. Maksud ya matur sembah nuwun lalah matur nuwun matur nuwun aja ngadongake sok taun 29 napa taun 30 31 sampai dados bupati nggih. Mandi dongamu mergo kowe sing lagi rekoso. Mergo ngene ya Pak, mandi-mandine donga iki dongane wong sing lagi nandhang rekoso. Mengaten nggih penemban Iya. dados tobat saestu Tobat tenan. tobat Nek kowe tobat tenan, gandeng kowe kuwi njaluk tulung lawan aku uripmu taun 20 iki rekoso. nggih. Nah, taun 26 sak piturute, sak teruse kowe bakal urip mulya. Kowe bakal urip sugih. Tak segake kaya mangkono ning melingku. Yen kowe sugih tenan. Yen ana wong rekoso ora kok tulungi, dadi mlarat meneh kowe Pak. Oke, eling-eling. Aku bakal suwita ngersani pendhita kemapat
ana isore gunung Cakrawala. Pepate Gandhara. Ndi sing jeneng Gandhara Prakuta? Niku ngajeng piyambak niku. Nek sama-sama berarti Petro. Lah kok saged irunge, lambene. Bodine kena Petro. Ya mung bedane sirahe dibet-bet anduk bocah iki. Aku ora pamrih. Sing mburi genah Hanoman karo Antasena. Nggih. Lho ngatasé Petro wani madheg dadi kiai, Petro wani madheg dadi pendhita. Mongko Petro uripe klambrangan iki Prakuta. Lajeng apa ya lakon bodho iki ratu Gung Binathara Guru Petro Gawireng. Hanoman boten dawuh. Dahaya sing adi teka iki jago ngono ya. Nyuwun. Dahaya sing lagi teka iki jago ngono aku tak ning mburi. Dahaya teka bengak-bengok wis ora nggo apa-apa. Prakuta, nyuwun. Lho, kalau mati tinggal lunga. Ayo bali maneh karo Mandura. Ora bakal meguru. Nanti bro, ketika masuk cuma tadi hari Mandura, oh ratus orang diunggah, ratus orang di toko kromo. Teko murah pun bali murah pamit karo sing omah. Wah, Mandura sing dadu niku Baladewa kowe bingung ora weruh. Dalan ora ketemu wong. Jadi nunggu pengeri lho. Bukan ini piye? Gambiran ngidul. Lagi malah belas ngetan alun-alun ngalah. Dan kita ngelangon itu ambil ini. Kok iso teko kene iki piye? Lah kok nggih muter-muter. Loh, Prakuta niku. Murid kuwi sapa? Wah, niki diaku kan. Dibingung kan. Wong nyepeleke karo padane urip. Wong urip niku mboten ngangge ngilani dadane sanes, mboten. Amun sok menyek sampeyan niku ampuh mboten gari Mandura ning iki karo ampuh kali piyambak niku, mboten. Wong yo Prakuta nggih. Lah apike piye? Saene sampeyan di guru saestu wajib wangsul ora yo bingung ora dalane kok. Wah menuju bakar siji iki jan. Itu wong balak kumpil lambemu Prabu Baladewa piye Prabu teko papan kuwi duwe karep apa sediaku bakal guru kan Gandhara ndi sing jeneng Yudhawara iki aku iki lho kowe dudu Petro kene iki ora ning Petro ene Yudhawara lho kok kowe bakal guru kan aku sejarahe kepiye ngene negaraku lagi ke taman pagebluk Mayangkara larang sandang satu larang pangan bensonalang maneka waro banjir bandang malih patu malih kayu negara Mandura ngono aku engko wangsite sing gawe yen kok penon guru kan Gandhara sing mapan ana ngisor gunung Cakrawala negaraku bakal ayu puter bagyo mulya wong ngono yo apa isih ditampa kagurune Baladewa lho nek Baladewa madhep-madhep karo guru rawan aku jroning dina iki Baladewa dadi murid Yudhawara sewu-sewu panuwun aku ditampa kan Gandhara iya ning isih kurang apa-apa lho kurang
piye? Kowe jejere murid, aku jejere guru. Murid ngadep guru, gurune malangke kena apa muridé malangke? Tata krama pundi? Ah, tata krama iku penting iki nuwun sewu, asale dicuke. Lah. Nuwun sewu sampeyan enggak mandhap mriki sampeyan iki murid kok. Guru niku malati. Lho malati ora gawe sampeyan urip wani kali guru. Zaman sampeyan sekolah sampeyan guru. Umpamipun meguru kali kiai, meguru kali wong pinter. Meguru kali sinten kemawon sing mangakoni dados guru sampeyan. Guru iku malati, guru sekolah iku malati. Lho kok malati piye? Sampeyan wani kali guru nadan sampeyan ku sekolahe dhuwur. Lulus gone sekolah iki golek gawean angel, mergo nopo? Sampeyan wani kali guru yo ngoten iku. Ngono ya Prabu Angge murid kok ngantek guru wae masane betul malah malati. Kuwi ngono tenan ya Angge kok mantiteni. Mantiteni. Yo, mula jroning dina iki Prabu Baladewa yo sing kurang tata krama. Lho, kurang piye? Yen wong Jawa murid ngadep guru utawa santri ngadep yayi kuwi kudu basa. Ah, mang basa nek mboten basa mungkin sampeyan disedaki mlebung peteng sampeyan kapok sampeyan. Ngono ya Prabu Angge. Nggih, wedam iku kok nderek sapa duwa Kyai. Yo. Yen manukan aku mrogake mburi kene bakal karo Kyai Agung. Iki tak sama Prabu Duryudana kang rawuh yo iso ora Prabu Duryudana. Sing mburi iki gawan Dana kang pati sing nguni. Ya, aku Guru Dana. Iya, pancen aku pati sing nguni. Dene rawuh Prabu Duryudana duwe sedya apa lan duwe karep piye? Rawuh ana papan dunung kuwi iki. Ora gage. Enggak paring dawuh Prabu Duryudana. Anane aku teko papan dunung kene. Yen ngomong saka iki, kowe kudu minggat saka pertapan Cakrawala. Lho sahuputmu apa? Sahuputmu cetha. Para kawula negara Ngastina akeh sing dadi muridmu. Saben-saben sing dadi muridmu ora percaya karo perintahane Prabu Duryudana. Anane mung elek-elek karo perintahane Prabu Duryudana. Malah gawe tulisan penteng tengah dalan Duryudana medhun, Duryudana medhun. Kaya iki karo kawruhmu, mula kudu minggat sowan kene. Ora minggat rampung nyawamu. Prabu Duryudana piye? Urip kuwi sing genah, urip kuwi bakal mati. Apa yen kowe kuwi tumindak kaya mangkono kemu rumangsamu, kowe nyalahke aku, mongko kowe kuwi genah cetha, kowe kuwi sing salah. Lho kok iso nyalahke kan Prabu Duryudana. Yen tak sawang peperintahmu kuwi mau doyok peperintah negara Cina ora jejeg. Bisa ngandhake perintah Prabu Duryudana ora jejeg nganggo dasar apa. Duryudana kowe dadi ratu negara Cina, tumindakmu sak menang-menang. Tumindakmu sak menang-menang.
sak gelemmu dhewe mongko ana tembungan kudu tumindak Hastabrata kuwi pimpinan. Hastabrata ki apa? Hastabrata ki cacah 8. Ora terangke ana kene. Ora ditanggapi meneh tak terangne kudu kowe. Mural kang sapa kowe kuwi kudune karo bumi kang rampung nyamamu Duryudana piye? Kowe tumindak Madika Ngadiguna. Dene Prabu Duryudana kowe dadi pejabat negara. Ngene ngono, kowe iki dadi pejabat negara kuwi biyen dusung karo Gantarawa. Tak takon. Duryudana kowe kuwi dadi ratu kuwi biyen kowe dusung karo Gantarawa. Muni ora. Yen tumindakmu sing kaya mangkono kemu garise nganti kowe ora manut karo undang-undange sing usung karo kowe. Wah, Duryudana. Yen kok terus-terus tumindakmu sing kaya mangkono Prabu Duryudana. Mandha sing gadot aku Duryudana bakal lumpuh. Waduh, ora iso aku. Prabu Duryudana sampe temah lumpuh ora bisa ngaku. Sengguni ana apa? Wah, sengguni. Negaraku iki arep dadekke apa, Sengguni? Negaraku arep dadekke apa? Yen kanggonan menungsa sing kaya kowe kuwi Sengguni. Wong becik kok cuthik, wong bener kok gawe ora bener. Wong maune sing padha rukun kok gawe congkrak. Sing maune sing padha tentrem kok gawe padha bentak sirah. Wong beda kapercayan kok bendhek-bendhekke. Ben padha geger. Nek wis geger kowe keprok tangan banting sikil. Kowe seneng-seneng kowe lungguh. Deka karo sila tumpang kendangan dengkul. Pamrihmu rak ngono to Sengguni. Yen pemindakmu kaya mangko negara yen nganti jagat iki kebak Sengguni kaya kowe. Tentreme kapan Sengguni? Tentreme kapan? Wah, mandha sing gadot aku Sengguni. Besok matimu kulite mlepuh dipeset karo menungso. Gumul karo sampe sabar kowe ngendikan kok mesti lakon. Wah. Prabu Duryudana sedake lumpuh tenan. Sampeyan wong ampuh ya. Mbok aku di sedake supaya duwe bojo piye to, Mbak? Bojo apa? Bojo singgen ngono. Ya ora apa-apa ning ya kuwi diloro butik sak jedure piye? Wah, ora Pak. Wis garise dhewe-dhewe to seno. Ya. Kowe ndonga katentremaning pertapan iki. Wis to ki dawuh kowe. Ana wonten dawuh kudu ndonga katentremaning. Ing pertapan Cakrawala. Mlaku saka kuwi aku bakal ndonga ngersen sing gawe muga negara iki ayem tentrem bagya mulya. Nusantara iki ayem tentrem bagya mulya. Pejabate bisa ngayomi marang kawulane padha ayem tentrem. Mula nggonku ndonga nganti brengeng kaya suarane kumbang.
Thank you.